ana kala sangkolor lumaku mangidul pinagraja wesi aku ngupati adiku Dewi Arimbi sing nguber-uber Bratasena tubusane Satru Sekti anake wong sing mateni bapakku lah kok enek satriya gagah gedhe dhuwur ngadang marang lakuku sapa iki wah sing mbok goleki kuwi aku Raden Bratasena kowe sapa aku Prabu Harimba Nalendra Pringgondani anake bapakku Prabu Tremboko sing pateni kelawan bapakmu Pandhu Dewayana aku ora sarujuk yen adikku Harimbi bakal jejodohan kelawan kowe Bratasena karepmu piye kowe kudu mati saka ing tanganku sebab kowe trubusane mungsuh dom sumurping banyu landang carang sangka pucuk nyangkrah-nyangkrah dadyane wah maju cocok kuku Pancanaka mingkat nyawamu hei Harimba kajojoh kuku Pancanaka kang modhot sak depa dawane Raden Arya Bratasena pas jantung pecat nyawa Sang Prabu Harimba sigra meling kalawan Raden Bratasena wae teka kemangkono Pangdi asmaran ning ndrengeng Kriawi Jiling lesan. Bratasena, Bratasena. Aku mbok pateni kaya mangkene kowe ngrabi karo adhiku ora dadi boyo ngopo Bratasena. Wah, sepurane Mas.
sepurane. Bratasena aja nangis Bratasena. Wah, ya lagi ana lelakon calon ipe mateni marang ipene iki. Bratasena aku meling karo kowe ya Bratasena. Besok yen kowe duwe turun karo adikku Dewi Arimbi. Dadekne ratu ning negara Pringgondani ya ngger Bratasena. Turunku kawan Arimbi adimu kudu dadi ratu ning negara Pringgondani. Iya Bratasena. Wis aku pamit mati. Aku pamit mati malaikat Israel wis nyedak rene Bratasena. Wah, nek sing jabut nyawane wayang kuwi dudu malaikat Israel. Sapa Bratasena? Yama Dipati, aja salah persepsi. Nek Yama Dipati sing jabut nyawane wayang, nek Israel sing jabut nyawane menungso. Ya Yama Dipati tukang jabut nyawa wis rene Bratasena.